Lho ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguak mirip ngene lho. Ngene lho. Lho. Nah. Nah, ngono lho. Bisik-bisik semayana matrik janji Ini Pak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsine Madiun Jakarta ayo rukun tetep merdeka panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger Madiun Jakarta yo rukun tetep merdeka. Nah. Spesial kanggo sing aku ngandalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Loh. Wi. Lah ya cantik. Cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Dane dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing besi iki lho, Kalau mau besi, akal cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing besi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Besi aku. Kagem bawa mboten Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalam ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Mamyat mayan heman. Kudu ya. Saya mau live TikTok terus. Suarane kiane ngepialambiangan. Ayo, wah suarane kendhek lambian. Batu banget. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplit iki nganggo jemblengan barang. Nggih, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro ae. Lah iya. Nyerambahi. Wah, jangel ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah. Nah, apik. kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguak mirip ngene lho. Mulai tak buang aku ora iso omong empat mata. Wah, bleset tok sampean iki.
Nuswanto. Ah, tangannya jangan. Bela mau apa lo? Lah pusan. Lah eman yo. Ayo, Mas. Bah. Cese Mas lepo. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya. mlaku sik. Ayo Mas. Kowe lah cuy, ngono jajal. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Tuh. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok nang wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita yang apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya besok. Iya. Angel ram iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kaliviat Liviat Belak coy. Lah lu batu lampianan bulan Mas. Kowe nak Mas. Ayo. Mlaku banter. Oh, lah. Mas. Ya, ya aku mlaku. Oh, ayo lah pangan lu Mas. Loy lah. Iya, oh, Mas. Wis mlaku kok mau aku. Iya, loy. Oh. Bukan melukam laut dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Ngono. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, angel saiki ngopeni daglan tuwek sitok kuwi. Susasana antisang aku tomato samai terus untuk tato dito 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 tato os ayo was ayo loh
Terusno sik to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Sel. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kok dadi klarap kan. Tanah India Gumelaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Nestaken dawuh. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih kadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Kethek. Tenan. Wis ora umum. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerajakan Banyuwangi yuk dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Mas Tarno, Tania Jaya.
bisik semayanan matri janji nyarang sir-siran ambi gendingan gending asli yang nyuwangian. Kerajaan Yanyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susahing ati. Ferry Andria, terima kasih. Longgoh nang pasir pasiran sembur-semburan keredoan manuk seliweran Ferry Andrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah, gandeng tangan teng pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisa